Anna saat temne sakit al-balhi ku kala dawu sapa sakit al-balhi alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum natapana sira kabeh bi khamsi khisalin kelawan 5 pira-pira tingkah. Ilzamuha. Tegese natapana sira kabeh ing khamsa khisalin. Fa'malu mongko nglakoni ya sira kabeh ing khamsa khisalin. Wa hadza tawiki targhibun menangno ning amal. Targhibun menangno ning amal wa targhibun lan medekno ing dosa. Wa targhibun menangno ngamal lan targhib medekno sangka dosa. Siji ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Oleh menyembah bi qadri hajatikum kelawan ngitung hajat sira kabeh ilahi maring Allah. Wa ta'ala bikum lan golek sira kabeh misange Allah ila ihsani maring kaapiane Allah wa ibdari lan fadhole Allah. Wa khudu lan ngalapo sira kabeh dunya saking dunya ing mata iha saking sebarang sing nyenengno dunya bi qadri umrikum lan kadar umur sira kabeh hayatikum tegese urip sira kabeh wa baqaikum lan tetepe sira kabeh dia ing dalam dunya wa adnibu lan wani dosa sira kabeh Allah ing Allah amilu tegese muamalah sira kabeh hubungano sira kabeh mak Allah semertene Allah bidampi lan dosa. Bika cerita kotikum klan kadar olehmu mampu sira kabeh mampu alat adabi ngatasi nyiksa Allah. Jadi ini nunjukno kadang-kadang ulama niku nak ngendikan ngangge tarhib. Kowe dosa ono mbek pangeran. Semampu kowe kuat nampa adabe Allah. Kamane gak apa-apa kowe mlaku ning rene ngene guling asal kowe kuat. Dadi fala toko tamu korana kemampuan maujud di ahadin fala toko tamu korana kemampuan iku maujud di ahadin kedua suci ala tahammuli azabillah yang atase nanggung siksane Allah taala fa in adzabu mungko sak temne siksane Allah sadidun iku berat wa tazabatulan sangu sira kabeh fi dunya ing dalam dunya itakhibu sing ngalapo sira kabeh ing dalam dunya sedan ing sangu di safarikum korana perjalanan sira kabeh ilal akhirati maring akhirat. Bikotri muksikum kan kadar menang sira kabeh fil qabri ing dalam kuburan. Ewa mati keselan perkara badhe kang sause kuburan. Dadi ke sangu kanggo mati sejauh kowe sampean tengok-tengok ning kuburan nganti kiamat. Diitung dhewe. Wa nama dzikra mesti den sebut apa kubur kuburan ana krana sakmene kubur awal umuril akhirati kawitane urusan akhirat. Faida khaffafa mongko faida khaffafa fihi mongko nalikane maringi keringanan sapa Allah fi dalam kuburan khaffafa mongko nggawe keringanan sapa Allah fi main dalam perkara badhe kang sause kuburan. Wa idza saddata nalikane bangun bakena sapa Allah fi dalam kuburane wong iku saddata mongko bangun bakena sapa Allah fi main dalam perkara badhe kang sause kuburan. Wa malulan nglakoni sira kabeh jannati karana swarga imaru tegese ngamal sira kabeh amalan ing amal ati kang iso nekano amal ilal jannati maring swarga. Bikot terima klan kadare perkara turidu kang ngarepno sira kabeh ing dalam jannah al maqama ing manggon bi fathil mim ail manzilata tegese ing darajat ing panggonan warubat ail manzilata tegese ing panggonan wal martabat lan martabat iki maknane iki bangunan fa inna marati bali jannati mung sak temene pira-pira martabat ahli swarga mutafawitatun beda-beda bihasa bi amali lan sebab ngamale wong akeh Allah sanati kang apik wa ing kanat lamun ana apa amalu ahsana iku bagus saja jawa mongko te walase jannah iku altoful wa alus bi fadlillah lan fadl Allah taala wa an sakik al-balfi annahu qol talabna khamsan fawajadna fi khamsin talabna golek kita khamsan ing barang 5 fawajadna mongko metu kita ing khamsan fi khamsin ing dalam barang 5 aku golek barang 5 ya tak petu ing barang 5 Tolapna golek kita tarka dzunubi ing golek dosa, ing ninggal dosa. Tolapna iki opo iki? Ana-ana. Wa an sakik al-bafi annahu qol tolapna golek kita khamsan ing barang 5 fawajadna ha moko metu kita ing khamsan tak butuhi khamsin ing barang 5. Tolapna golek kita tarka dzunubi ing ninggal dosa fawajadna mongko metu ingsun ing tarka dzunub fi sholati duha ing dalem salat duha. Wa tolapna lan golek kita dia al-kubur ing golek padangi kuburan fawajadna fi sholatillah. Mongko metu ingsun ing dia al-kubri fi sholatillah ing dalem salat duha. Wa tolapna jawab mungkarin wa nakirin. Aku golek jawabane mungkar nakir fawajadna. Mongko metu ingsun ing jawab mungkarin wa nakirin fi qiraatil Qur'an dalam maca Qur'an. Watalab nalan bilai kita ubura sirati ing isang liwati siratul mustaqim fawajadnau fi shaumi ing dalam poso wa sedekah dilan sedekah. Wa
wa talabna lan golek kita diral arsi ing iyup-iyupane aras. Wajatna mongko medu ingsun hu ing diral arsi ta pedu ing fi khulwati ing dalam dhewean ing dalam persepen. Iki dawuh ulama-ulama sing berdasar pengalamannya masing-masing. Wal maqala asali sawal isrun qala Umar radhiyallahu anhu. Dawuh sapa Umar radhiyallahu anhu. Dawuh ra'aitu jami'al akhilla. Ra'aitu ningali ingsun jami'al akhilla ing sabiyane pira-pira kanca ing astiqa falam ara. Mongko ora ningali ingsun khalilan ing kanca afdal kang luwih utama mifti lisan dibanding yoga lisan. Wakam bena abdin lan pirang-pirang antarane kawula sakata kang menang sapa abad tasawuran krana jaga anil kisbi sanging bodoni wal khaibati lan ngrasani. Wa bena abdin lan antarane kawula sakata kang menang sapa abad istilah sultanil haibati krana oleh nguasai kerajaane wibawa alih ing atase wong. Dadi wong meneng ana loro meneng saka wedi goro ana meneng sang wibawane. Ora itu lan ningali ingsun jami alibas ing sakabehane pakaian falam aro. Mongko ora ningali ingsun libasan ing pakaian Abdullah kang luwih utama minal waroi dibanding waroi. Qala Ibrahim bin Adam al-wara'u kang aran waroi iku tarku kulli subhatin ninggal saben-saben subhat. Amatarku mana pun tinggal perkara lain fau kang ora manfaati apa maka ing sira fa mongko tarku malayan fau iku tarkul fadalat ninggal barang sing ora penting. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Abu Hurairah kun ana sira wari anik waroi takun mongko ana sira abadan nas iku luwe ahli ibadah manusa. Warai telah ningali ingsun jami al-mali sakabehane dunya falam ara mongko ora ningali ingsun malan ing dunya afdal kang luwih utama minal qanaati dibanding qanaah nriman. Waya tekang aran qanaah iku tarkut tatelu iku ninggal delok ilal mafudi maring barang sing ora ana. Wal istighna'u lan semuge ngalap cukup bil mawjudi lan barang sing wujud. Jadi sedarani qanaah iku meninggalkan harapan barang sing ora ana lan mencukupkan barang sing wujud. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun wari antakun abadan nas. Kun ana sira warian niku wong sing waroi takun mongko ana sira abadan nas luwih ibadah manusa. Wa kunana sira iku konian wong tukang riman takun mongko ana sira iku askaron nas wis syukur-syukure manusa. Wa ahibba lan seneng sira linasi maring manusa ing perkara tuhibu kang seneng sira linafsika krana awake dhewe sira. Takun mongko ana sira mukminan mukmin. Wa ahsilan ngapi ana sira mujawara taman ing nanggani wong jawara kang nanggani sapa man kae sira. Takun mongko ana sira iku musliman wa Islam. Wa qilalan nyithikna sira andaka ing guyu fa inna kasratan tuhki mongko satemene ake guyu tumitu matene apa kasratu tuhki alqalba ing ati. Wa ra'aitu lan ningali ingsun jami'al birri ing sakabehane kaapian falam aro mongko ora ningali ingsun biran ing kaapian Abdullah kang luwih utama minan nasihati dibanding nasihat. Iya te nasihat asidku bener fil amaling dalam amal. Wal biru tekang aran nabian kuno ane norong werna silatun siji nyambung dulur wa ma'rufun lan barang apik. Fasilatu mongko tekang aran silah iku tabaruun nglakoni barang apik dibadil malik lan nyerahno dunya fil jihad lan boro-boro ara al-mahmudiyah kang basa terpuji. Li ghairi iwadin krana ora goleki pengganti matlubin kang den supreh maksudnya tanpa ingin diijoli. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jubilatil qulub. Jubilat dan watakna pal qulubu ati ala hubbiman. Ing atase seneng wong ahsana kang apik sapa man ilaha maring qulub. Wa bukhdiman lan ngeleki wong lan gedeng wong wa bukhdiman lan gedeng wong. Asa kang ngeleki sapa man ilaha maring ikilah qulub. Dadi ati diwatakkan seneng wong sing nglakoni apik lan gedeng wong sing nglakoni elek. Fafil birri mongko tetep ing dalam apian ridho nasi utawa entuk ridane manusa. Wa fit taqwa lan ing dalam takwa ridho wa utawa entuk ridane Allah taala. Wa man disabane wong jamaah ngumpulna sapa man bena huma antarane al-birru lan taqwa. Al-birru lan taqwa faqat tamat. Monggo teman-teman wis sempurna apa saat duhu apa bejane wong wa amat lan dadi umum apa nikmate man. Niki kula terangno terus wau sing gawe sinten sakit al-balkhi pun maklum ya. Sing perlu kula terangno iki jubilatul qulub ala hubbiman ahsana ilaiha wa bukhdiman asa ilaiha. Jadi hati kita atau hati siapa saja itu diwatakkan mencintai pada yang berbuat baik dan membenci yang berbuat buruk. Sebab niku tengene sebagian riwayat diredaksekno Rasul akli badal iman billah atau waddilan nas.
Jadi inti akal sausé kanggo iman niku mesti kanggo iman itu setelah akal memutuskan mengantarkan ke iman, iku akal terbaik menapa? Membuat orang lain itu simpatik atau wadud ilan. Karena dia sampai tonggo-tonggomu itu diservis wong fasik sehingga mereka mencintai wong fasik, tapi tidak mencintai wong soleh, mereka wong soleh mboten apa? Mboten apian. Kok piye-piye Allah gawe atine wong mencintai sing nglakoni apik ke orang itu. Nah, problem terkini adalah banyak tiang soleh niku bawaane niku sinis, mergo nganggep wong liya elek, wong liya ora bener. Padahal orang yang disinisi tentu tidak ingin berbuat baik sama orang itu. Padahal orang yang tadi adalah orang nopo soleh. Jadi kemana? Jangan-jangan kita ini ikut orang melarikan orang dari kesolehan gara-gara sing soleh sinis. Nah itu masalah besar bagi kita. Gimana? Ada ulama-ulama rileks, santai. Cara pulang soleh-soleh sing kula kenali guru-guru kula ini mulai Mbah Mun bapak kula nggih rileks. Dia sering jagungan mbek tangga mbek guyon. Karena kalau sampai dia sering sedekah, karena kalau sampai yang lebih punya jasa itu yang fasik itu bahaya. Karena mereka lebih simpatik. Ini peringatan ke wong soleh-soleh yang terlalu serius tapi atau ngaji. Mulai nanti ditamoni tiang ini kisahnya terus wonten tiang soleh, saking soleh anak era tahu dia TV, kok gak di TV. Terus memang gara gak itu karena TV daripada anak nakal mereka delok TV. Saat itu karena sepeda motor mulai keluyuran. Ketika anaknya mulai murohek mendekati umur gaul nih. Pertama delok TV ya ning tonggo-tonggo, pertama nilai sepeda motor ning tonggo-tonggo. Akhirnya lebih punya utang jasa sama tonggo. Kemudian tonggo ini pekerja sing rapati sholat di Jakarta ya akhirnya taruh sholat macam-macam. Si wong sholat ini ngeluh tengkulo, karena ya akhirnya seperti itu. Ya terus padahal tujuannya orang sholat tadi protektif, gak duwe TV ben orang nakal, gak duwe sepeda motor ben gak keluyuran. Tapi yang dilupakan orang sholat ini adalah bilatil qulub ala hubbiman ahsana. Ile akhirnya cah cilik iku luwih ngidolakno tanggane sing rapati salat. Mergo ngabi nilai sepeda motor, nilai delok TV. Sing wong saleh mangkelno. Sane ngamuk. Ini PR bagi kita. Ngene saleh iku kudu ma'al ilmi. Ya saleh iku kudu ono napa? Ilmune. Ya saleh iku kudu ono napa? Ilmune. Nah, ana ilmune ya tadi anak-anak kita akan mencintai orang yang berjasa ke dia. Sementara kadang sing berjasa orang-orang yang rapati soleh, sing soleh anane intervensi. Maghrib dua, orang ngaji, baru bisa lihat TV. Mau itu semua ada teta cilik diloroi. Itu karena tadi tidak suka ilmu. Memang problem kita itu kadang musuh kita berasa dengan ilmu. Masalah benar. Semua masalah besar itu ke depan itu masalah besar. Berutu ya. Apa? Maka resepsi yang berutu ya. Soleh-soleh jangan kadang repot tenan. Mbok gedhingi wong saleh, rambut gedhingi rasa seneng. Dadi nek mereka grutu, kok gambare undangan iki antene wis jejer. Grutu. Iki ajaran opo wong kabeh wis jejer. Jare sing ponakane iku editan, mbok edit ku opo? Repot. Akhirnya ketemu kula ya sering ketemu saleh ngono. Iki piye Gus cara hukum wong kawin wis dijejer ya. Ya cara hukum dan anak kawin didongakno ora digrebeni ya. Mangkel wong ngene sak dalan-dalan. Lagi orang saleh yang kurang ilmu no, saleh kurang ilmu. Kalau balik malah ya. Problem kita nanti nak ketemu Allah SWT itu jangan-jangan kita ini ikut menyumbangkan orang lari dari kesalehan karena dibawa orang yang tidak simpatik ya, dibawa orang yang tidak simpatik. Ini mau kalau nanti mau tentang tafsir tentang ayat fabima rahmatin minallahi lintalahu walaupun tafadzan khalidul qalbi lan faddu min khalik. Muhammad kowe iku tak kei rahmatku. Ciri utama wong sing tak kei rahmat iku lintalahu, orang berbuat baik. Jadi lintah layinal janib, lintah itu alus siralahu. Ciri utama kentok rahmat, mereka kowe iso berbuat simpatik, berbuat apian ambek tangga-tanggamu ambek wong liya. Walaupun tafadzan khalidul qalbi, umpama kowe iku wong sing atas atine sing sinis, sing tukang
nyala wong terus lan faddu min khaliq, orang lain pasti bubar dari sekeliling kamu. Terus di tafsir itu diterangkan begini, ya Rasulullah muayyadun bi ruhil qudus wa muayyadun bil mu'jizat wa muayyadun bil malakut. Ini Rasulullah, orang yang sangat dicintai Allah, yang diperkuat oleh mukjizat, oleh Roh Kudus, oleh alam malakut. Iku wae sekali salah secara sistem sosial orang akan bubar. Aku meneh kowe. Jadi Rasulullah itu orang yang sangat dekat dengan Allah, sangat dikawal mukjizat. Iku wae sekali gak simpatik, wong bubar. Jadi misalnya Kanjeng Nabi gak ada mukjizat mecah bulan misalnya. Misalnya ini contoh sekaruan kan Kanjeng Nabi kan karuan gak ada mukjizat mecah bulan, iso banyu songko trijine. Tapi misalnya ana ayaten njaluk dhuwit 10.000 5.000 ora dikai. Misalnya itu kan langsung orang kehilangan apa? Simpati. Iku Nabi misalnya, tentu lau itu umpama. Apa meneh kowe? Nah, problem sekarang mau soleh itu grutu. Wis gremengan ngafir wong nyala-nyalane. Dunia wis rusak. Wong ngerti cak soleh ra gelem. Tapi dhewe ora soleh, medhit ora soleh dhewe itu aneh-aneh. Ya jadi Kanjeng Nabi diandaikan, ya tentu tidak akan terjadi ya. Kanjeng Nabi saja diandaikan semua mukjizat itu rano gunane nak pancen Nabi itu mboten lintah lahu apa mana kita. Nah, jadi mana kalau suruh wis bener kok sampean wis. Sekali sang gremeng wis seneng guyon wis luwe apik nih Bang. Saya contoh kagian guyon mari mati, kagian gremeng malah teksek. Jadi soal lalu parah meneh no. Enggak itu. Paling kakean guyu dosamu hatimu atas lumayan atas-atasan di hati. Tapi nak gremeng terus malah malam yarda fi qada'i walam yasfir ala balai malah fadlatu proban siwa. Jadi nak gue kakean guyu paling banter dosamu hati-hati. Dan nak kakean gremeng ora sah manggon bimine pangeran. Ayo apa di ora ada pilihan kemungkinan soleh di pas-pasan mau milih di karena oleh manggon bimine pangeran sampai hati mati. Waduh hati mati kan harus mati bolak balik turut mana. Ya tapi nak orang oleh manggon bimine pangeran. Kamu gara-gara rarido gak kodok dari pangeran. Yang dunia wis rusak ini, itu ya kersane pangeran. Dunia zaman akhir wis ini itu ya kabeh kersane pangeran. Kriman-krimin itu kabeh wis kersane pangeran. Soal dakwah ya dakwah arep sang gremeng. Ulama sing barang dunia rusak ini mau apik tapi dia ya ini rusak dunia ora rusak. Ya terus pangeran gak ada alasan dia kiamat ora rusak. Jadi dunia akhir zaman ini wis takdirnya ini tetap kudu ridho. Soal kok amar ma'ruf nahi mungkar ya dikodri tokotina sesuai kemampuan kita. Tapi rasa gremeng piye skenario ne Allah di dunia akhir zaman ya sini. Kemudian sampai nak maca hadis malah bangga. Banggane ketok nak Rasulullah niku untuk wahyu. Mergo keadaan dunia ini persis kaya sing didhawuhne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai akhir zaman niku ngene. Masih didhawuhne wa katsirun khutba'uhu qalilun ulama'uhu. Sing bukan pidato akeh tapi ulamae mung siji loro. Wis maknane mbok piye ora ros pokoke ngono. Satu tukang ngomong gue ada akeh karungan, tapi nak golek ulama. Ini so pidato kan butuh kitab ora iso. Terus ini ku kondi. Padahal ilmu Islam sangka apa? Kitab. Ini sudah zaman akhir kafirun khutba'uhu qalilun ulama. Jadi ya sudah keadaannya. Terus saya saiki gremeng. Lah kan pidato ora iso ngaji kok keliru namanya dewe Nabi ngono sedekah Rasulullah. Jadi ana bulat-bulat tengok ora sedekah Rasulullah. Malah enak to Rasulullah sedekah Rasulullah. Ya jelas ya dari kalau suwun saure puripe sampeyan usahana simpatik. Jangan sampai kita ikut memberi kontribusi orang lari dari agama karena sifat yang membawa agama wong sini, wong tidak simpatik. Kemudian hatiku diwatakkan mencintai orang sing apik. Mana bulan suara enggak? Salah pula bangun di kada TV. Putra-putrane alit-alit di biasa buat TV. Bapak kula riyen zaman orang di TV di kada TV. Kula riyen di sekali janggal, tapi lama-lama tadi cara berpikir saat ini ngoten iki cilik misalnya seneng lihat TV. Oke, kita batasi.
Tapi nak nganti orang juga TV bias omah, malah kenangannya sama orang lain, maka utang jasanya sama orang lain. Begitu juga sepeda motor kerana kokno, ternyata utang jasanya sama orang, dan orang lain ini bisa orang yang tidak sholat, macam-macam. Padahal saya ini lebih simpatik ke orang lain tadi karena berjasa. Kenangannya orang soleh digeremengi terus diswabiai, digeremengi. Akhirnya kan dia gak pernah ngidolakno sing soleh, ngidolakno sing tadi sing nilai sepeda motor, sing nilai TV. Akhirnya yang ini lebih bisa mengendalikan ketimbang kita, dan itu ke depan buruk. Karena yang soleh sing alim-alim rata-rata sarah bilang ya umumnya tiang ya don di TV, ya don di sepeda motor, ya supaya hal-hal cilik itu dikasih. Tapi tujuannya orang kok manja ndelok TV, tapi tadi itu awal proteksi songkol utang jasa ambek wong liya. Wae usahakan anak kita ya utang jasanya sama kita sehingga kita iso ngarahno ke jalan sing lebih baik. Awas ya, soleh mungkin teman-teman, soleh mal jali itu sampai soleh kok bodoh. Digede wong soleh didukung ke biara karuan wis marani. Pun terus. Fafil birri ridon nas kena api anu diridani manusia fit taqwa ridallah. Lawaman desa pani wong jamaah ngomongno sapa man bena una antara ridon nas lan ridallah faqat tamat. Monggo teman-teman sempurna apa saat dadi bejane wong wa amat lan dadi sumrambah wa nikmati wong. Jadi wong sing ambek wong liya apian ya wedi pangeran, maka dia telah sempurna. Kebahagiaane sempurna. Lawal ma'rufu te barang sing apik ana ani ana wong werna kaulun wa amalun, ana sing bersifat omongan dan amalun sifat amal. Kalau kaulu mengko omongan ya kaul tibul kalam ya api omongan wa husnul bisri lan api ceria. Jadi sing darane apik ya apa tibul kalam, omongan sing apik wa husnul bisr. Mau perawaane itu ceria, wa tawaddudi lan simpatik bijamilil qauli kelan omongan sing apik. Lawal amalu te amal wa amal badinijah, misalnya nyerahno kepangkatan. Maksudnya kena di pangkat terhormat, ya keterhormatan tinggu mendalekno keapian. Wali anak lan ini binafsi kelawan jiwa finna ibadi yang dalam musibah. Karena orang dia di musibah, dia ikut memberi kontribusi. Wara itu ningali insun jami'al admati ing sekabiane pakanan salam aro. Mongko ra ningali insun apa aman ing pakanan ala dagang luwih nyaman, luwih enak minas sabri dibanding sabar. Wasabru te kangaran sabar salah satu arkanen telu pira-pira rukun hafsun nafsi. Siji ngekang nafsu ani sukti saking gedeng bil kodok iklan kodok. Jadi sing darani sabar itu ada tiga. Satu, menahan diri songkok benci ning kodok-kodok. Kalau ditekdir melarat, ditekdir ngalami hal-hal yang kamu tidak senang, kita sabar mengendalikan diri songkok kebencian. Mana kalau suwun, nak jiran seneng ngopi wah. Iku nikmati gue iling-ilingan ridho be kodok. Lawang sing numpak Alphard itu mandek ya demi ngopi. Enggak wong mara hotel mewah, direwangi ribet ngono ya ribet tapi ngopi. Terus kowe ora usah ngono, ngopi numpak pun wis damai. Jadi secara berpikir ngono. Sing bawa Alphard ngalor ngidul ya mobil mewah, mbok takoki mau terima apa. Lha kan wis kowe cukup bisa ngopi. Wes bokso nikmat. Wa habsul lisani lan jaga lisan anil qali sange pengucapan asa ikang elek, menahan diri sama ucapan elek. Wa habsul jawarihi lan nyegah pira-pira anggota tubuh ana khilat min sange sepadane nafu ipipi wasaki CV nyewek apa jenis sak wasiatin lan bungok-bungok watas widu wajin lan napa mireng-mirai wabat nafu turabin lan ta'ala sepadane lemah awan khirasin ing atase sebagian sirah terus sebagian sirah iki cerita Arab kuno. Wong Arab kuno nek wis kecewa napa sae disuwai terus bungok-bungok terus raine di awul-awuli sing cerita-cerita tentang kuno ekspresi depresi ngene iku. Nah depresi saiki depresi kan habis dibanting. Terus bungok-bungok terus rambutnya dipilok. Dadi yo tiap era iki yo duwe carane dhewe. Ya nek wong saiki putus asa kan rambutnya dipilok, dipotong gak jelas terus bungok-bungok. Nah wong dhisik gak napa saiki napa disuwai terus raine diremi-remi nek dhisik. Dadi tiap era itu duwe cara frustasi dhewe-dhewe. Lah kok ngikuti era dadi frustasi ya ono erane dadi carane beda-beda. Dan sing seniman itu nak frustasi ya delok kali liwat, terus delok mano, macam-macam frustasi. Tapi jelas itu jangan seperti itu.